Lah kan aku meniru kan India. Menika Gus Purwanto. Kakak ode kok. Mana sing apik? Bagus, nggih. Supporter kakak bagus nggih. Lah ya masa susumu bocor. Opo mama mama. Sing ora lipat aku mau. Sini iki lho. Oh, wong edak.
Pulang Mas, rada mundur titik.
Orang yu jane nyapa kok kental-kental. Oh, orang ketok sing kene. Gen niki nyuwun sewu wis ora kok mbela sapa-sapa. Lah nek sing kene kok kan lungguh kon ngeti giger jatil. Asline ora kok penonton iki wong pandangane iki lho. Ketoke nek sing nuntut aran-aran iki. Beli wong buwe sing jebawan apa? Terus oh ambune. Iya ora apa-apa. Adewe kudu kondusif. Nek joget yo ning bagian kene sing kene ben ketok. Ya ora, adewe kudu sportif lho. Ya. Woi. Jamaah. Ya. Ketoke, tuh ketoke ngomong Yasin iki. Yuan sewu, sing pikir nggih. Sing pikir nggih. Mundur meneh. Sono dibane meneh. Mundur mawon. Nah. Dan kesane ora iso aku ora trimo aku. Megah aku. Bu, jenengan iku sing asli iki kancane sinten? Wau niki kok paido. Basa saiki ditepuk tangane. Jamaah. Ayo. Lek kene jamaah dong, kene jamaah, Bre. Ready ora, Mas?
Nah iya. Ora apa-apa aku iki kancamu. Wah, siap bos, aman bos. Nggih, aman nanti Bu. Oke lho. Adewe ning kene iki acare halal biang umure seduluran. Ora usah mikir duit dong. Ora oleh. Dulur semuanya ngomong rezeki yo akeh. Oh, nek aku yo kleru ngono. Dan nyapa kok kleru? Lah kowe ora mikir duit balik kok kene bathok apa nek. Hei. Kamu ini piye? Lah ora mikir duit balik kok kene nang bathok. Lah kowe bareng sapa? Lah iya tak bareng kowe. Lah ya jalukno teko aku. Lah ya bener ora, kowe bareng aku apa ora? Ya. Aku wegah motor duit dari sawang kok motor YouTuber to. Lah iya. Seniman gawe motor duit bosok iki. Lah iya. Berarti bener lambemu. Ya apa? Kowe ora mikir duit tak Iya. kok mikir aku. Ya pikiran. Nah, sing entuk elek kan. Yo, lah tapi kan puluh sampe kurene. Lo aman. Rong kowe loro 40. Wah, Bosok iki. aman bos. Aman. Aman. Iki jamaah nambahi ora kono. Iki wong dunia kok rezekine oke kok. Amin. Amin. Ayo. Alah, ganoan nek ngamukan sesuk bongko Mas. Oh, ganoan iki manut profesional, Mas. Adri tanggap iki kudu sak bare. Yo manut ning aku rak terus hau. Oh, awak dhewe kene diundang terus dulur kabeh mosok ra isin. Kok tak bayo duta tang. Tang to adang. Landasmu iki Amerikaku Senin Kemis. Lah, iki mah dino apa? Rebo. Rebo lah kaya Jumat kan bongomu Jumat. 20.000 udah ide. Lah 20.000 kan ngomong kok Eh, ora lho, wis takno iki ngetes keduitan. Oh. Dadi seniman iki motor duitan. Oh iki ora oleh dong. Lah dune piye kae? Kowe kebacut ora menan ndoko kene kok. Padha ae iki berarti kok. Lah kan aku mbelok kowe mbelok kene. Iki mana carane apa dong? Ra acarane ra. Kowe iki wong gruwis aku pegel aku. Nyapa? Wong genah acarane halal bihalal. Lah iya. Jaremu ki sunatan. Lah aku krungku oleh sunatnya oleh sunatnya. Yang penting 20.000. Di penyeta bensin ya, Dek. Ya, anu Mas. Ya, Ben awet lami lati ngengkek. Iki mah tak kira iki oleh sunatan. Ayo, halal bihalal reok kene. halal bihalal. Dongamu piye, Le? Ya nek dongamu iki paling enggak paling penting minggu. Apa? Parian yo. Ayo, ayo. Rene. Lah lah, baparian apa jenenge apa pinter ini. Pundi? Niki. Hah? Desa asinan iki. Asinan lho, asinan. Kok asinan gitu? Asinan. Asinan ki sontone kae. Aku nek kurang pedes. Hei. Kono kuwi kok arah asinan ora. Tipis. Parian yo. Parian. Parian. Asinan iki. Jalan. Caknan nyanyi ini sanding sumur. Tak dongane wong asinan panjang umur. Mantap dhewe. Caknan ngombe teh.
Tak dongane wong asren rezekine oke. Ketara utange oke banget dhewe. Bosok kaya ora. Ora. Kowe ra wis mewakili ngasinan. Yo. Ndi? Rukune ndi? Oh, Dek. Terus dengan Pentos iki tak tokne iku wong iki dikon urut iki mau. Kadang gano kadang urut kok. lha iki benerang ning mburi ya. Apa kowe ndora? Enek tawon gawe omah ning sumur. Halah entuk. Entuk. Lah yo mangkane urip gaene ning tawon. Ora padha, beda, Pak. Enek tawon panganane jamur wis. Ora kumpul. Tawone malah madu. Lek jamur iki wonge. Ora goblok. Tawon iki menghasilkan madu. Madune. Lah kowe iki ora tau sekolah lu goblok kok kowe. 20.000 aman. Aku biasa sekolah. Ngapa? Gak bolos iki. Lah yo opo ae. Enek tawon uripe ning sumur. Apa tuh? Muga-muga wong pawon panjang umur. Amin. Nang kowe. Apa? Nek tawon. Heeh. Mangan reginan. Mangan dinan. Wong asinan, kowe masak asinan. Kalau dhewe. Lah piye lho kowe asinan. Ora ket kurang pedes ngono dene pedes men. Ora wong kene tak delok iki masyarakat diukur lho. Guyo brongkon. Balap biasa lumure tekan ndolo. Nah. Medione nek. Medion. Seniman perlu dicontoh ngene iki. Rumahane sadaruran. Singolodang. Singolodang. Singolodang jas. Muga-muga solidaritas tetap paling top. Seduluran paling top. Nah, yang penting sedulurannya dijogo ben rumahan kita nggih. Nggih. Singolodang kake yang mangan sedap. Dadi nek kaya ketek jalanan. Iki lho nggih cintane 20.000. Wes, kowe kok jaluk kae mburi kok. Iya kok dijabar tak. Piye to? Malu-maluin poge. Meliper lho nggih lagi yo kekelon. Oh. Iya, heeh. Oh kuwi. Iya lah, Mbak. Oh, jenengok. Kekelan, udah patine arep demak lho nggih. Meh jamel iki nggih. Meh nyetok. Orang-orang jalan-jalan rokokmu lho. Anu Mas, kita kan ngedel kok enggak lho Mas. Tapi mesuki ngapo? Lah kowe iki tiringan karo gedang ora lho. Lah yo ora nyampe le. Kowe dhewe karo gedang kamban ringen. Lho wong wedok kan motor duwite lho. Nyuwun sewu ora kok motor duwiten nang ngene iki. Napa? Mas iki paham kono digeger anu, Bro. Kowe iki yo. Ya kalau nangis. Kowe jual mahal wis saiki. Aku nek wong wedok mata gedeng paling pegel lho. Kowe iki. Lho biar kok gua kok. Heh. Lah kek kamu lambe wak taki. Guyu seneng kok iso. Dek. Senajan ekonomi semakin melemah, mari kita makan lemah. Mangan kabeh. Hei, lho, 20 ya.
Ya kira malah mau baliknya kemelelet kowe. Aku duit jalan nek tibian lan. Rokleu. Iso tok ngono. Rokleu iso tok. Bisa tok piye maksudmu? Masih sikil tok maju manik. Oh, ayo mak. Aku salah pikir aku. Saya kalau ada jalangan jalan ke situ saya. Yuk. Nanti kamu dipandang laki-laki wanita sama saja. Yo paling ndake kaya yangku sitok iki ora paten mikir duit kene tak celuke. Ah, Ngene ya. anu deh. Yang bahaya kok. Nyelunge yang kok. Ya Allah. Orang kok yang. Pasti satunya yang mana? Neng kene enek viral. Lah neng kene enek ringin. Gue bilang kene kok. Anu Mas, aku tanya duit sih dong. Mas tak duit tak pikir carry, oke? Aku penting, iya, sayangku ya. Nyuwun sewu sedaya mawon nembe ngertos sepindah niki wonten widodari ngon-ngon kirek. Lah piye lho iki wong pendak-pendak. Hei, ini duit kira berapa nih toh? Ayo, Lah kok ora ngono ta kira lho, Nggih. Aku kok paling sedih aku lagi pendak-pendak ngene. lah kan aku menirukan India. Lah orang menerok nih. Aku ki contoh. Ya, yo wes, aku ora anu njaluk bojomu. Oh wedok payu nih. Wes, ora apa-apa. Jangan sama Mbak ya. Jangan sama Mbak. Aku ini kok. Heeh. Heeh. Wes saiki jajan oke. Ya. Enek iki. Jangan apa nggih sangka kono. Rica-rica. Rica-rica. Rawon. Rawon. Soto. Soto. Boleh. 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 Aseng-aseng. Aseng-aseng. Librak. Engko mek ngono ae. Senajan blendrang deloken to sowae. Oh, nek ora percaya. Alah, serapo wae tekek. Joget iki mbok sing luwes. Ayo dah lah kalau tekek. Otak-otak tekek. Tekek. Ora apa-apa yang senajan omongane bonge ngono kuwi trayo bener. Nah, makne lah. Nah, iki ujung kaya tekek ya. Ning mate poron ini kaya bumpang. Malah saya nomor didelok ta selae senajan kaya tekek. Bisa kamu kok bisa brak. Salah kowe ngono. Bisa brak. Babi Bah. Terus bak duit. Duit 3, 4. Gaya mbak barang. Amin ya Allah angin. Kan, aku bae tetep dibela ora apa-apa. Bela kan sih katanya. Apa nggih?
Bela. Bel iki kring. Senajan baji lah apa. Ora saya. Oh enggak lah. Kamu itu cantik. Dadah, kamu itu cantik ya. Kakeknya. Nyapot kabeh. Kok wedok ya dia dolangan ngono kuwi pikir kuwi. Ada kepalanya aku. Hah, kuliah. Lah iya, orang masamu artiku lara Mas Bro. Ini hati sidang ini. Lah tak kira orang tinggal. Surat bela iki lho kok. Oh iya, Alfa. Hah? Lah kowe kula udah muni piye iki kok sok? Lah jane aku lho nek apa kowe? Ganti. Kenapa? Lah kowe sik lo sikatane banjir ora? Ora lho. Darane cilik. Ora kok barangmu cilik ora kan mbok staples kuwi ya. Halah wong kowe macak winane karo aku lho. Nggih, iki mburi. Tak kira nek bodhok lho. Lha kok uyo enek saya geblodak. Ya. Oke. Lah tangane belai. Gitu ngono iki. Lek cepet potan kok. Tak bae uyo ngaten kok. Ini. Nggih. Uyu wis suarane sing teng. Tibane apa uyu apa? Sing. Ya alah, tok kowe biasane ngobat to, Bal. Ngobat to kowe. Lah iya lah. Yo, ayo. Apa to, Mas? Lah mosok kesemplang botol kok pindho. Lah piye kudu piye aku? Ora lho botolane opo. Jangkrik. Aku kok curiga bel. Kono tak kono. Ya, Dik. Aku curiga karo kowe. Apa? Iki kira-kira sing kok ganjel ora nggo susu. Apa? Blotong barang lho. Asli iki. Asli apa nih suaranya kok ngene? Mas, Rungokno kene lho. Rungokno kene lho. asli iki. Asli yo. Asli kabur. Iya. Apa to, Dik? Hah? Bokongmu ana ngisis barang. Mas. Enak lho pun aku iki. Awak dhewe kan talang gas. Ndi? Kartono. Wah, sembrono wae nggih. Lah sing ngono. Ngene-ngene iki sing bau reksa kene lho. Sapa? Iki sapa sing arep ikan pawang syukur. Daun kuwi. Allah matur. Mas, tapi Mas, tinggi-tinggisan.
megah aku. Ngapa kowe lungguhne? Paling dalem iki omahmu iki kok iso macake mbok sing bagus diangre. Ngono nek nyicingne mbok sing padha. Lah iki nggo sisih tok. Ora dong tangan sik kebunyian kok. Ketut, Gus. Loh, sabwe aja sing ketoke gone anake dike. Kowe iki sapa? Kowe sapa? Lah sing kaya sapa? Lho, sapa? Sapa Dik? Jangke. Ora pamit sik lho, Gus. Pamit sik omongne ra Gus. Nggih nuwun sewu nggih Mbah, Mbah Urasa to mriki. Menika Gus Purkanto. Kakak oke kok. Ngomong sing apik. Bagus, nggih. Supaya kata bagus nggih. Kula ngene jenengan. Jawab bener, Dik. Bagus, Mas. Parah lho. Parah lho. Ya ngono nek omong sing sopan karo sing gak ora iso ki rada bungguk-bungguk ngono. Mas Agus. Mas Agus. Niki Oh, saya Mas Agus nggih. kepareng matur. Matur. Kula niki wau namung badhe nderek ngramekaken halal bihalal desa Ngasinan. Nggih. Omong kok nggih. Gus. Mas Yo. Agus. Nyuwun Ora ngono, ora ngono. Piye? Iki aja tok sia-sia. Oh, nggih, Pak. Iki lho. Kowe roh ora iki? Boten ro. Geblok. Nyangkrek tak kira ngopi-ngopi. Geblok. Kali kowe. Lho. Ontonge kowe. Iso ngawur ae. Ngawur ae kok. Karepe dhewe. Yo. Nyangkrek danung kondang sabwe SD. Kowe yo aja nyisini aku. Terus. Aku yo. Mbok ditembel sego dituti ora apa-apa. Manek pun aku terus. Lah kok iso ngono ya apa? Dibayar kok Jepang. Iya. Gus. Paling Kan kowe kakananku. Yo. Kenal aja apa Jepang. Kakangmu apa? Lah ya apa? Kowe kan aku gandeng aku. iya. Sakalemu Gus tetep kalah karo kowe aku. Lho. Lah kowe serabi jalan sisi aku. Lho. Aku wis rabi lho brewasmu ya lho. Kalah ya kowe. Oh nggih. Aku Sing sitok bengos saya kaya gapura. Sing sitok iki urung dadi. Kok leketan kabeh. Tahu. Saiki wong kene nyolokne dadi ora ngerti kesempurnane wong lanang. Nah, iya. Rambut padha. Brawas rambut. Padha. Oleh kaya rambut. Kene yo rambut. Maksud iki lho. Lah oleh Gus ki klaru itu mulai sing kene iki klaru. Iki cara tak krok, Gus. Kowe ro bocah bae kan lahir bundel. Iso gluwilak pelek. Dadi kowe mbok karo brawas ngono. Kowe ngenyek kowe. Nyapa? Engkene Aulin lho. Hei, hei, aku lagi nih Gus. Lo lagi nih kan, hei. Mana? Bah, kowe lagi belakang ini bawa topi ono. Kowe kata botak lho. Kembara. Aku kata haji cing kok sama isik. Ya. Peluk-pelukan, celek habis lho. Lah kowe, Mas. Oh, jaluk tepuk tangan. Oke.
Aja ndang iki ya. Karo mlaku jajal, dombo. Lah koyo ndang mlaku karo mlaku. Kayak tuyul. Ya, ayo. Mlaku. Tahu PC lain. Mlaku, yo. Sakas Gus, pengemas. Agus sama Agus. Ya pikir kau ganteng. Go. Pikir kau iki Michael Jackson. Kalau aku ngarit ngono mau. Gus, ora. Nek guyu yang guyu rene Gus. Gus, maksudnya nek guyu yang guyu wong kayak iki nggonmu. Masa guyuku kaya labet. Kok kek. Paling enggak bagus-bagusan yang ngene iki, keren. Deh. Saya sakit. Anu, freestyle. Kristal. Deng. Berapa tuh 3? Patang puluh lima wis sirah apa-apa. Ngalah-ngalahi anu ukuran katok. Freestyle. Halo, Beb. Paling enggak nek blangkon iki belajar. Lah kok kurang kenceng nek ngombe. Ini aku paton. Cincin lalang tutak. Sekarang dipacai ku. Iya kok. Kamu wae masak lho, Gus. Esone mbok sing trep jabalmu, Gus. Nggih. Nah. Ayo. Obatnya masak. Ayo. Obatnya masak. Ora apa-apa iki. Kurang, set. Ya ampun. Dek Agus, Gus. Lah wong kowe iki pas ngono gawe tongge. Tongge kok ora macak. Lali. Mas kula wele. Iki kula lari angon. Model. Terlalu. Konfet. Lah kalau ngono kuwi kok. Adit.
Kayak ade itu partner. Biasanya partner ini gak dulur. Oke. Orang pada wedaan iki kok. Iki menjahe wong ngampung. Ayo, Gus. Sing tanggapannya angkor iki. Aku iki tamu, Cok. Awas kowe tamu to. Aku mewakili iki. Kita ada macak ora siji ora patok. Oh iya. Kudune macak. Kowe gandeng. Aku elek. Awas jangan podo. Jane sedulur kudu. Sedulur kudu Podo kabeh. padha kabeh. Ora macak aja iki. Kowe ra padha kowe dulur apa ora? Gus, oke, weleng ora aku sebagai perias. Ora Gus. Perias biasa yo melu macak. Kan ada dulur. Dadi ora wis manten dari melu macak. Masuk ora to. Keringet ku mau. Lah ya masa susumu bocor. Opo mama. Mama. Sing ora limen aku mau. Sini iki lho. Ben, nek ora enak ya wis ora apa-apa. Alah sisane pedhot. Wes nabi. Tuh, tak. Wong edak. Ya mas ya. Tampil. Ngangre. Kan mangan sapa lho? Ungu. Gila ini pada yo. Matamu itu gila itu. Kowe iki gagah gede dhuwur lho. Rupamu ya ono lipenan. Otrok. Pokoke aku ganteng. Mosok. Iya to? Aku apa gerak? Adewe dicepaki kene. Cepaki jalan ramene Mbak. Aku yo njaluk ya. Ya. Si tok ya. Ya. Ora, mah Subi. Wah, kaya gebok maling ngono. Wah, mah bali-bali gua ono kok iso. Ayo. Jebakan. Ya. Dot.